Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdul bin Abil Aswad qala haddatsana Muhammad bin Ubaid at-Tanafisi. Qala haddatsana Muhammad bin Abdul Aziz an Nabi Bakar bin Ubaidillah bin Anas an Nabi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ala jariyataini hatta tudrika dakhaltu ana wa huwa fil jannah kahataini. Dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyatin. Man tesapani wong ku ala, iku ngrumat sapa man, mentarbiyah sapa man. Ngrumat jariyatene ing anak wedok loro. Oh, cah cilik putri loro. Hatta tudrika tiga balik sapa jariyatan, nganti gedhe nganti kawin cara mriki. Dakal tu mongko manjing sapa ingsun Nabi ana ya ingsun wa walan wong sing ngrumat anake secara benar pertama anak wedok fil jannati ing dalem swarga kahata ini kaya iki maksudnya Nabi dawuh ngene kahata ini kaya iki niku isyarat ngangge sababah niki namine sababah niki namine napa wusta tiyang sing ngrumat anak wedok loro misale ditetir sampean di anak wedok loro utawa syukur-syukur misalnya anak lanang niku sumben ning swarga jejer Nabi kahate ini wa syara Muhammad bin Abdullah disabab kelawan siji penunjuk wal wustolan siji tengah ini dawuh Imam Bukhari wa babani lan ana pintu loro yu ajalani kang den kesusokno azabe apa pintu loro dikesusokno azabe di dunya ing dalem rupane al-bahyu yaiku lajut perzinaan waqati atur rahim lan ngetok rahim waqati atur rahim lan ngetok rahim ngetok hubungan rahim terus niki kula mukadimah niki badhe Ramadan niki niku kitab Al-Adabul Mufrad Al-Adabul Mufrad itu kitab karanganipun Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari gak ada kitab paling populer ini Al-Jami' Sahih. Sing masyhur disebut Sahih napa? Bukhari sing angsal perkara As-Sahihul Kutub gak ada kitabillah. Kitab tersuci ning kalangan umat Islam sausé Quran itu Sahih napa? Bukhari. Terus setelah itu beliau ngarang kitab ini khusus Al-Adabul Mufrad. Terus kitab Sahih juga cuma tentang adab, tentang tata krama ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Kulo akhir-akhir ini sering istikharah. Ini saya bawa dari rumah. Kitab niki kulo sinau niki pas Rejab, terus Rejab awal ngantar Rejab akhir kulo khatam. Terus tanggal 27 Rejab kulo pasani. Padahal kulo niki ibadah paling rasa ning poso. Di kulo ibadah paling rasa ning poso. Tapi kulo prakteknya tetap sering poso. Mergo rasa seneng niku dadi tak paksa napa. Nah, ibadah itu rasa seneng. Mengenai tak tinggal. Ciri utama wali itu nak seneng ditinggal, nak gede dilakon. Kalau nak seneng dilakon itu nuruti nafsu. Cara ilmu wali tapi. Nah ilmu biasa dia mergo seneng dilakon. Ini ilmu wali sama rasa tersinggung. Jadi wonten wali niku kepengin mangan sate, ku mulai 20 tahun dipeksa gak mangan sate. Saking senengnya makan apa? Sate. Suatu saat terus ngempet 40 tahun gak bisa mangan sate. Pancen yo di duwe ini tapi maksa ora mangan sate. 3 kali. 3 kali pokoke nak mangan sego ambek uyah tok. Misale mangan ya cara mriki ge sego ambek uyah tok. Suatu saat ditakoki mbek murid. Ini ku Abdul Qasim Al-Junaidi sing terkenal sing sampean menamuni anut Abdul Qasim pinter. Ini sampai ambil wong ini Junaidi Junaid itu asal usulnya. Tapi jenenge tok kira-kira Junaid apa? Niku ditakok ibu murid, "Mbah kok betah mangan apa iku napa jenenge sego mbek uyah?" Jadi jawabe, "Zakartu lillah al-afiyah." Aku eling Allah sing apike maring aku sehat. Wa ja'al tuha idaman. Aku anggere sing sehat. Iku otomatis jadi lauke makanan ini. Jadi mangan uyah ambek eling nak sehat. Jadi gara-gara aku ngeling rahmati Allah ndadekno iku lauk. Jadi wa ja'al tuha idaman.
Iku ilmu wali. Kodene seneng ditinggal. Dan bareng dene kabeh ditakoki mbek murid-muridé ngiki jenengan diperlakukan pangeran. Aku pertama dijamu pangeran didhawuhi pangeran Yaman layak kulo dunya wong sing jarang mangan apa. Nah, kowe sampeyan didhawuhi pangeran iki sing jatahe dintekno ning dunya. Wonten iki tenan boten iya. Lah niku kula nyangka ilmu ini itu ilmu biasa, ternyata anggap ijtihadnya wali. Ternyata enggak. Itu ijtihad sing muktabasun minal Qur'an. Ini ku tiang-tiang sing ora bener ketika mlebu neraka niku dawuhe pangeran adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha. Wong-wong elek ben nak mlebu neraka iku mbek pangeran dimaki-maki adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya. Uripmu mbok enak-enakno ning dunya wastamta'tum biha lan kowe seneng. Lan nek nang-nangan mbek bojo iku mergo nak aran-aran malah menekelon terus, malah pangeran rantuk jam. Ini seneng-senengan kok ora tahajud wong lanang pintu wae. Dadi pas rukun kelon, pas nenengan yo kok tetep turu, iku elek-elek wong. Donya yo rantuk akhirat. Mesti niku nak rantuk akhirat untuk donya, misale kasil kelon untuk donya. Wong neng-nengan kok yo ora tahajud, tapi yo ora kelon, terus turu. Lan tok apa iki? Iku beda-beda niku, nggak bilang misale yo. Jadi kena seneng-senengan ujung buat cara film alhamdulillah Gusti ini jatahe jenengan terus ora kok malah sewengi gremeng bojo gak nurut sing lanang dilaknati malaikat nganti subuh. Dari wedok pinter wis ngerti nek dilaknati ora mbok pegat berarti ki rabi wong laknat. Lala ora sadare iku berarti nek bojo dilaknati kan dalam rumah itu ada wong sing dilaknat. Jadi kamu bertetangga sama orang yang tok rasanya dari itu biasa ya. Nah, gelem itu biasa ya. Bang, itu terus kulon merasa sebagai mursyid, maksud terus kulon itu merasa. Ini kulon bocor, kulon cerita ilmu ini wali. Imam Ghazali, Imam Bukhari itu merasa dosa setelah mengarak al-Jami Sahih. Karena beliau mikir ada toriko-toriko ilal jannah yang belum beliau utarakan. Akhirnya beliau ning saryane Nabi istiqoroh walhasil akhirnya beliau ngarang kitab Al-Adabul Mufrad. Itu yang saya kagum dari kitab ini pernah saya baca khatam tak patani. Niku beliau membuat silsilah thariqah ilal jannah yang terkait normale manusa. Misalnya normale manusa rak seneng rumah tanah. Iku ngendikane Kanjeng Nabi wong sing rumah anak wedok nganti balik, nganti kawin, iku sumben ning swarga jejer. Lha iku kula haru tenan. Karena sebagian prostitusi itu rata-rata cara teori psikologi mergo wong brok. Ora diurus wong tua. Jadi kawine wis kawin lari. Lahir ning isor tau, bapake minggat ning Medan sing mboke asli Papua, anake temangsang ning ketemu lanangan yang podo temangsange itu kan terus bisa bayang. Artinya silsilah perzinahan mesti dimulai dari ketidakbertanggungjawaban tiang lain ketika Nabi wong sing rumat anak wedok loro nganti balik kok nganti gede iku sumber ning swarga bareng aku kahate ini kaya iki. Terus kula amdan saking omah niat dimugi dados saleh jenengan kita ini kan enggak perlu saleh sampai tahajud halae. Cukup yang rumah anak dengan komitmen nak tak rumah tapi minimal di keantian zina, di keantian ngamal-ngamal minimal anti zina, anti ngamal soal takdir organ kepleset itu beda meneh nak wis anti. Paham? Lho nggih cara fikih kan ngoten iki. Wong sing halal zina ora zina lah kafir. Tapi nak sing tau zina nak gak halal statusnya namung fasik. Wong ora tau rentenir, tapi ngalalo rentenir. Iku kafir. Tapi nak sing rentenir tok malah mau. Malah potensi dosane ulama malah langsung kafir. Karena dia sekali fatwa salah menghalalkan barang haram kafir. Lalu kalau nak biyen ulama-ulama jenengan orang Arab dosa gede, tapi kali dosa kata ngono fokus kafir. Ulama itu salah fatwa. Mana kalau masuk ulama tinggi dari fatwa menguyon, khawatir nak salah.
Tahu itu suku riba, umir nanti nanti. Umir riba itu haram. Ini pernah ada kejadian nyata. Mahmud Salto itu rektor Al-Azhar. Mahmud Salto terkenal rektor Al-Azhar. Dia karena seorang rektor, wong alim alama, dia percaya teori ekonomi. Karena dia banyak pembisik yang ngajari dia ilmu ekonomi. Nyata lho, Mbak. Nak tahun 70 niku kok utang 50 juta, kok di tahun 75, tahun 75 niku deflasinya kira-kira niku kena sekitar 3 juta. Terus nak mundak 3 juta iku ngenteni uang yang tergerus karena teori inflasi, Mbak. Terus kalian dibayari karyawan, Mbak. Pokoknya nak mundak sak monten mboten riba. Sesuai dipikir-pikir sudah ada fatwa. Kodrun yasirun yang menggantikan angka kerugian dan angka karyawan itu rada apa? Riba. Dia ini pertama nggih dari bahasa riba, oleh saya kodrun yasirun, oleh bahasa terus bingung ini selalu bingung ini. Tapi dia masih gak ditentang oleh ulama Al-Azhar karena masih dianggap normal. Tapi lama-lama kelamaan tetap nyerempet tahlil riba. Lantas sampai beliau kabundut, dia cara lahir untuk kangelan, terus beliau fatwa mencabut fatwa itu. Hanya mencabut fatwa itu gini. Wes anut nabi wae, aja nganggo istilah ngalalo riba atau ngalalo faedah. Pokoke anut nabi, senajan to ya piye-piye pokoke anut nabi, khairukum ahsanukum. Pokoke nak nyaur sing apik. Niku ngono tenan. Tapi kiai-kiai yang mengharamkan riba secara babi buta itu yo kiai medhit kabeh, yo rawan neraka niku. Kok rawan neraka ngeten. Misale kula utang roket tahun 70. Zaman iku kula utang 700.000. Abe rugen didolo sapi regane 700.000. Saiki tahun 2013. 700.000 untuk pitik. Wedhuse ora tok. Saya tidak bisa atas nama anti riba, rugen tak sahur 700.000. Mergo nak tak sahur senilai sapi saya kira-kira 9 juta kan? Nak tak sahur 9 juta, jarine rugen riba. Mergo utangi 700.000 kok disahur. Oke, waras itu sableng. Jadi jangan Anda anti riba, kemudian Anda ada realistis. Mosok tahun 70 sing 700.000 butuh sapi, di tahun 700.000 sing saiki mau cukup butuh cem. Jadi yang sering masalah, kalau sering debat sama kiai khusyuk itu sing sering debat. Ya akhirnya nggih kula nggih diancam. Berarti ngeten Gus lanang ngoten berarti jenengan ngalalo ziyadah. Wah kesimpulannya sampai ya dong tak takono pangeran ini kula jenengan sing ora atine kula pangeran kowe iki pola ini ngono. Modho kene diancam. Ndak bisa. Kowe ngalalo riba ya jelas kafir. Tapi kowe nganggo nominal intrinsik nilai dasar yo itu. Iku mau mosok tahun 70 di tahun 700.000 padahal jelas-jelas zaman itu didolno napa? Saya Jogja itu mengalami konflik ngoten berkali-kali kita kali tonggo-tonggo. Biasanya ngoten ponaan sunat. Nah, kasus yang di ponaan sunat, Pak D Pali itu bukan itu dolo pedheku, bareng tukaran dirage. Nah, tukarannya 5 tahun, 15 tahun kemudian. Beda lucu tuh. Tukaran berseri. Ya begitu kan aneh-aneh. Iku nak dinilai uang kan jelas rugi. Oke, pokoknya riyen niku Gus tak dolo pedhet nggih sunate piyambake. Riyen nggih namung 6.000 7.000 wae. Ya aku ora bento pengalaman dari kiai. Saya sahur anak tak mbok sahur 7 juta darani riba dhisik pedet sahur pedet ae. Pokoke sing ngutangin omong yo digemen sahur 7 juta mari sampean darani nomor riba. Kok sahur pedet ae. Nggih. Kok ana pedet tenan ya kapok tenan entek 7 juta. Entek 7 juta. Lagi rawane fatwa. Fatwa pakai itu jadi mulai daripada kira iso pakai jimat wis rumah anak niati apik iku sampeyan ning swarga jejer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kita ini saya bawa dari rumah saya jamin sahih karena dikarang oleh Imam Bukhari. Sebenarnya untuk masuk swarga itu gampang. Ing rumah anak dengan komitmen anti zina, anti maling, anti kemungkaran niku otomatis sampeyan jejer dengan Kanjeng Nabi fil rumah anak itu ya hal yang tidak berat karena fitrah manusia pasti mencintai anaknya. Dan di orang lama, gue coba yang balik saya di senengane mimpin wong. Anak dia dipimpin dengan mimpin. Nanti mentah anak, wah Joko dihormati, nih ngomong dihormati. Ya macam nanti Joko rumah tenanan, sopannya yo tenanan. Tapi nanti ngomong sopan.
lucu, wong lucu. Mestinya ku anfusakum wa ahlikum napa? Nah, ora ono Quran ku anfusakum wa qawakum apa? Wong GR, bro. Mimpin wong dia wong GR gede napa? Terus kula suwun. Artinya mimpin anak mboten nglamak ngeten nggih. Sampeyan mimpin anak wong kan kadang dhewe salah no. Ora anake kok pimpin. Tapi nek mimpin anak piyambak kan. Lah sampeyan taklet, Gus kula ora iso ngaji. Ora iso ngaji yo gampang. Wis yo sapa masjid, sapa wong apik selesai. Pokoke lewat ngaji niki kula suwun sampeyan kudu kepengin dadi ahli swarga. Sampeyan wis tuwa nyedi anak. Iku lewat jalan paling fitrah. Niku mencintai Iki hadis sokai dawuh Nabi wong sing rumat anak nganti balik iku sumben ning swarga jejer. Ada kol tu anak, napa iki? Dakol tu anak wa wa fil jannah. Ya teman saiki terus angel dadi ahli swarga. Terus akan wiridan, terus akan macam-macam. Pokoke anakmu rumat sing apik. Ya itu kalau rumah anak paling gampang gitu. Sampai tidak banyak ngomong tapi punya tradisi yang baik di rumah. Itu hal-hal yang kecil lah, misalnya nyetel TV bar maghrib sampai isya. Ya, pokoknya hal-hal yang kecil lah, tapi ojo keras teman-teman. Kok mari diprotes bojo, kok reling dhisik kok malah. Mergo sampeyan itu kertu mati. Ngarepe bojo kertu mati, lah rabine pacaran padha ora salah ini. Ngamuk anak pacaran padha ora wani ini, mergo kowe entuk bojo napa? Itu kalau kula kan kiai, itu bojo ora mergo pacaran. Rada enak dhisik anak. Kok sampean wis gak kertu mati wis. Ya, tapi tak mati-matine kertu pangeran kuwasa iso duripno malih. Wong-wong kampus itu sering cerita kula, didik anak ku kangelan, sing wedok ya ra pede, sing lanang ra pede, men anake pas puber pacaran paling padha bingunge. Perkarane bapak yo ngomong ke ibu ngomong ke bapak. Akhirnya padha ora ngomong kabeh anake ra ono itu salah. Mereka padha kertu napa? Matine. Tapi sok suci kan bojone ya roh. Apa dhisik entuk ya aku yo. Lah nek zaman pacaran terus ekstrem ora malah padha matine. Ya tapi ora oleh putus asa to mati pangeran jem. Wong siap kode sing tiyang suci ngoten mawon. Nanti dawuh kula baca persis teksnya. Ketika beliau menafsirkan yukhrijul hayya minal mayyit ka Ibrahim bin Azar. Napa Kak Ibrahim? Ingat. Allah itu iso ngetokno wong apik saka wong mati. Iku Nabi Ibrahim dilahirno saka bapak sinten? Padahal Azar itu boten bener. Terus kalau ini mau ngerasir Munir Nawawi nak nyontokno kalmute minal asli. Kadang wong taat dilahirno saka wong mati. Ka Ikrimah min Abi Jahal. Alim-alime sahabat termasuk Ikrimah. Padahal bapake itu Abu Jahal. Termasuk pinter-pintere sahabat itu Darroh. Darroh sahabat itu pintere ra karuan. Saking pintere jadi iso hijrah ke Madinah. Padahal binti Abi Lahab itu. Sampai antar sahabat ditoleransi nak imami Darroh oleh maca tabat jaga. Makmumnya harus itu. Darroh binti itu. Iya. Sampai nanti ada sejarah. Jadi Allah Yusuf yukerjul aja. Jadi agar apa imami melengak sih, nak orang Darroh, orang itu apa? Ya no, ini gue ya. Jadi kalau etika jadi apa? Imam. Gue tadi kita cerita, sampai yang tahu di masa lalu ora bener pensiun dia itu terus. Tapi yang jelas kalau waktu hadis ini seneng sangat. Artinya seneng sangat kan seneng gitu. Saya sebagai seorang mursyid penunjuk ke surga, kan harus butuh dalil. Di mursyid ragu di mursyid toreko siapa saja menunjukkan kebaikan jadi nopo. Kue lah yang mursyid tanpa anak itu mesti dia itu isi dia mah. Tawangannya jadi mursyid abu. Itu isi dia nopo mursyid. Ngeten iki maksud kula. Misale sampean tak kontoreko wiridan yo keberatan. Kon sedekah kok zaman sahabat dulu dikekno kabeh ning Rasulullah ya napa? Ini ono ngamal sesuai fitrah napa manusia. Sopo sing gak kepengin anake bener? Wis kepengin anake bener, ijek dijamin mlebu napa? Suwarga. Nah, saiki sing ra anak putih pokoke didik wong loro, tak wedok. Sing ra diangen yen cawe wedok. Iku nak mbok didik anti zina, anti maling, anti ndak kebenaran, iku
Jawi Nabi dakol tu anak wa fil jannah kaya. Ini penting sangat ya. Terus kalau syukur sekali pernah menghatamkan kitab ini. Ini kitab longkong ya. Al-Adabul Mufrad itu jarang ya. Karena orang punyanya Bukhari di Al-Jami' Sahih Al-Bukhari. Sekolah suwun jenengan ngelampai ini nanti anak lanang, si anak wedok, pokoknya sampean niat didik minimal anti zina, be anti mati. Mereka Imam Bukhari namun gak ada kepentingan tentang niki itu bandingan itu zina. Makanya teman ini disebut ada dua kesalahan yang cepat diadab pengira. Yaitu zina dan kauti atur. Kezina be kauti atur itu sama. Enggak. Uang nak anak zina itu otomatis rahimnya kan terputus. Lah wong ora oleh dikawekno bapak. Kalau terangno ge cara petin, misale Zaid dino. Bar demeni wong metang. Bareng-bareng meteng dikawin. Nggih, umume sing kejadian kan wis meteng dikawin. Kabeh ulama wis ijma, ora trimo khilaf ijma. Zaid ora iso dadi waline anake. Senajan to cara genetik jelas anak. Kok sing diarani wali ku wong sing kawine padahal pas kawin sah niku pun met. Berarti kan produk ilegal to nggih. Lho nggih. Itu mesti terputus rahim itu. Wong anak ora oleh dikawekno. Lah akhirnya sampeyan kan tak terus bingung terputune sapa. Mana kita ada yang negara itu orang usul pintu dari anak genetik nak cara DNA wis anak itu anak itu usul pintu rai so anak cara saraf sing diambil so ini paham ya mulanya ruwet mulanya pernah ada kejadian di tetangga kampung saya itu ada satu kasus pas kawin itu wis meteng wali zaman Pak Kiai ini ku menangi cahiku itu awit bocah sing hamil meteng mau terus anak itu umur kawin karena sudah 17 tahun lewat. Wong wis lali, akhirnya pas sampai kawin lu sing ngakatno ya bapake. Lagi ini bingung. Padha kula piye, Gus? Aku nak muni rasa wis kadung ape diakatno, muni aku eling dhisik pas kawin iki wis penting. Dadi ku produk. Yo, kaya wong bangsa mamang-mamang niku kon ngawekno hakim mah. Lan kula anggere ngakatno wong sing ngerontok-rontok ilegal anggere suwaye kawin tak takoki bapak yo. Anak tenan, tak ngomong loronan. Kabeh sing insyaallah. Gak yakin kan. Anak di insyaallah sing jujur lho, nek nganti kawin rasa tak anak putu produk gak bener. Neraka malah dobel-dobel. Ini bagus wali hakim wae. Cangkem wae. Lha iki cerita-cerita hukum. Jadi repotnya kawin gitu kan zina itu otomatis diakibat kotor. Karena sing darani wali iku sing diabdin sahih. Iku bil ijma, dari repot itu nopo ijma. Artinya kalau ijma enggak bisa ditawar. Umpama ono khilaf ulama sih masih bisa dinego. Terus kalau suwun mengge anak kundur kok hadis iki ditulis. Ben sampean rasa dadi tukang wiridan, tukang macam-macam kok wong rumah anak, cek lanang cek wedok nganti balik niku dengan komitmen anti zina, anti maksiat, iku sebenarnya nyampe kanjeng Nabi ning swarga bareng. Lho ora gampang swarga sak kelas ya. Contoh kula nggih rada sungkan to. Dari kanca aku mau dadi wong saleh nemen tapi swarga wis Nabi sungkan ra iso rokokan dir. Pokoke swarga ku ndek-ndek wae. Dadi ning donya iku ning kono iso rokokan iso ngopi. Lah kok nek wis wan Nabi ya sowan ae tapi ora usah awor. Oleh berangkat. Kalau di kanca kiai ora tau kopian atau bestia, mau cita-citane situ. Jadi swarga niku bendek. Jadi perkara swarga dhuwur jejer nabi dari itu. Iya lho, iki swarga wae midadari. Sungkan. Cangkem itu. Yo ono wong mutek ngono iku ya. Jadi memang banyak ulama itu punya banyak cara untuk tidak ideal. Itu panjang ibadah. Sulung ya jarang kopian berarti yang itu. Cuma pikiran keluar kalau yang kanca kula niku. Dia orang kepengen soleh ideal ini biasa. Karena ulama itu mah enggak boleh soleh ideal itu bahaya nanti jadi khawarij. Jadi sebaiknya ulama itu ya rapati soleh teman-teman. Soalnya cuma maksiat, penting aja maksiat. Maksiat kan dosa. Karena andekan ulama, kula mboten bayangno.
Andai kan satu kampung punya satu kiai, roy kiai ini tiap kopiah dia dilakoni. Engkau ning masjid itu sholat tahiyat, bukan jumatan cek wiridan. Nanti wong sing ape soleh ku mikir, waktu ora entek tanggung ngene. Makanya ulama itu tidak boleh soleh ideal itu biasa wae sholat berdua sekali mulai biasa. Jika wong sing pengen soleh gampang itu boleh soleh. Tapi nak sampean kira-kira disalahpahami ora tahu kula iki. Tapi itu memang ilmu ini apa? Itu Syekh Abdul Qadir ketuane wali. Itu beliau menceritakan di kitab Al-Hunyan. Suatu saat di daerah Tabi itu ono kusuk kaul. Jika duka itu apa digo salat masal. Duka-duka sing jare mari rezeki ya wis. Dari salat proposal. Wah, itu belum masuk sejak juga. Belum masuk sejak apa? Subuh. Sholat proposal ini. Sholat apa? Belum masuk. Pujatul. Kalau dia apal teksnya. La tahmidunna ala man lam yahmil. Ala malam yahmil humuko. Kiai Bento. Jangan pernah manusia kamu dorong untuk melakukan sesuatu yang tidak dianjurkan Tuhan. Jika Anda ingin mengenang sunnah Rasul sholat duha, 1 bulan sekali saja atau seminggu sekali saja. Malah itu masuk ngancam, awas ana sing duka bedino. Ulama kok ngancam. Waktu atau apa? Ibnu Abbas juga fatwa, jika Anda penggemar duha dan ingin sekali melakukan seminggu sekali atau 1 bulan, pokoknya coba bedino. Akan bahaya bagi umatnya Nabi kalau seorang ulama setiap kesunatan dilakoni itu lama-lama dikira wajib dan membebani umat. Mulane kata ulama paling enak wis ora ibadah gitu. Ibadah. Nah, sama ora oleh niru kula iki. Kula traweh Ramadan secara traweh 1-2 kali iki teng omah. Iki ana toko-toko mon apal. Ben traweh wis gak. Ya padahal musala kula ora wae traweh ibu-ibu nggih kadang tapi alhamdulillah ora salah paham. Ya rata-rata masyarakat barang kena ditiru, kene ibadah beda podo ae, beda foto ae. Niru wong sing ibadah bedino. Nah, tapi itu memang penting. Itu tadi. Saya pernah ngaji ini di Bojonegoro ada yang tanya, kenapa Gus begitu? Nah, ulama tidak begitu bahaya. Ada orang yang ditakdir tidak bisa terawih. Padahal dia orang soleh. Andai kan semua orang Islam tradisional, balik-balik kan ngomong. Sapa sopi pisan gak terawih buang kune, sapa sopi pisan ora terawih buang kune Islam apa? Oke lah kalau orang awam yang ngomong ini sah, tapi jangan ulamanya. Coba ada orang yang ditetir jadi satpam, dalam IP pas wayahe terawih. Ada orang yang ditetir bakul bakso, wayahe ngedaro bakso pas terawih, didaro awan-awan yang mari geger paham. Ramadan. Selalu ada takbir sosial di mana orang itu tidak mungkin terawih karena takbir sosialnya saat itu mungkin sedang bekerja. Artinya apa? Kalau semua ulama itu terawih dan menganggap nggak pernah terawih sama sekali itu salah, nanti orang-orang ini akan jadi korban fatwa. Maka sebaiknya ulama ya 1-2 kadang-kadang nggak terawih. Atau tetap terawih tapi fatwa orang penting dari jamu orang akhirnya pun ya orang fatwa. Cuma kadang-kadang jangan melakukan penuh. Tapi memang sensitif fatwa sini, tapi ulama, saya ulang-ulang ulama, kira oleh niru. Tapi kalau ulama harus begini, karena tadi pasti ada korban. Kalau Anda terlalu ekstrim, pasti ada. Itu kan pernah Nabi itu habis sholat, biasanya wiridan. Subhanallah, alhamdulillah, Tapi berkali-kali Nabi sholat itu kata tiga Aisyah. Nabi itu kalau ngimami itu hanya istighfar 3 kali, fansorofa. Istighfar 3 kali, fansorofa. Dan itu lebih sering. Ada ulama yang menghikayahkan, ada sahabat yang wah saya ingin Nabi nak bersolat, saya kata gunayatan terus insorofa. Nah kebetulan kita ngikuti tradisi yang Nabi wiridan 33, alhamdulillah napa? 33 terus Allahu Akbar ngimiten. Itu hanya sebagian yang pernah dilakukan Nabi, tapi Nabi tidak selalu demi. Ini kasus nyatanya gini, sampai bentrok. Dan pentingnya ngaji ini. Suatu saat Nabi itu belalang wiridan. Terus ada sahabat karena dua angon, dua onto itu ketutup keluar. Terus si sahabat yang pikirnya komentar, innahu munafikun. Ya jauh Rasulullah.
Iku wong munafik, mosok Nabi ditinggal. Paham ya? Terus akhirnya Nabi dawuh, kamu jangan bilang dia munafik, mungkin dia punya hajat. Terus semenjak itu Nabi itu, ya kalau wiridan istighfar gitu. Setelah sahabat gak salah paham ya wiridan lagi. Tapi intinya Nabi itu andai kan Nabi selalu wiridan, maka setiap yang meninggalkan wiridan akan divonis innahu munafik. Munafik di wiridan kok diting. Ini pentingnya variasi fatwanipun ulama. Ya tadi, nak wabeh ngotot traweh ning wulan Ramadan, repote ada orang-orang Islam yang punya takdir sosial, misalnya tukang becak, bakul bakso, atau mungkin tiang sing gadah sip satpam, tugasnya harus andai kan ulamanya semua tak traweh mesti cepeleng pun. Dan saya berkali-kali dengar mubalek fatwamu. Tahun puisan kok gak nopo? Kalau nak ketemu baliknya sama, warung ini juga terawih. Suara. Mereka Nabi itu rakuwe, Nabi itu Nabi Muhammad. Cara pun Nabi Muhammad itu atau wajib no barang sun. Itu Nabi tenang itu. Waktu kalau sebenarnya ketemu Nabi, jika kau lama raku. Tobat untuk kemar fatwa. Lu coba sama pikir. Wong nganti adol bakso nyurung 3 kilo 4 kilo. Itu di hatinya paling dalam pasti satu. Gak kepengen diresi kon nyopet kon nyolong. Memang sawangane sepele timu adol bakso, ngalor ngidul 3 kilo 4 kilo. Tapi pasti nilainya indah wong itu dia kepengen diresi sing gak liwat nyopet liwat. Artinya motifnya sakral sekali, sangat-sangat. Dan itu artinya ibadah. Tapi gara-gara ana bentuk ibadah sing luwih makdoh kaya traweh, wong nganggep sing adol bakso ora ibadah. Ya lucu to, wong karuan dekne niate entuk rezeki halal kok dianggep ora napa. Iku sirine kena aku berkali-kali ngomong ini. Paling enggak kita ada saling menfonis, tidak saling napa. Tapi sampai di traweh, wis ulama traweh. Engko anggere sing koyo mungkin ndak traweh. Aku lama sing ora traweh. Tapi sebaiknya memang ada orang-orang yang selalu meninggalkan kesunatan amdan dengan niat menjaga keharmonisan Tapi amdan ya orang saizin amdan untuk jadi belajar. Sama tak ceritanya Abu Bakar Umar terkenal loh. Nak Nabi berjuang dunyane tidak. Iku kalau nate hitung Sayyidina Umar pas perang Tabuk nyumbang niku 4.000 dinar. 4.000 dinar nanti kalau itu, niku sak dinar sekitar 4, sekian gram. Peng 4.000 dinar. Terus pirang miliar. Sak gram ini sak dinar sekitar 4, sekian gram. Peng. Dan Nabi zaman Sugeng sering ngendikan ngeten. Uang sing kelar korban kok gak korban. Pala ya korban nama sidana. Jadi sing kelar korban kok gak korban. Iku ojo marak-marak masjid. Berarti walhasil kesane kok hadis ini korban wajib. Jadi sing mampu korban wajib nopo. Bareng kanjeng Nabi wafat, Abu Bakar gak tau korban. Nganti kabundut. Umar ya ora tau korban nganti kabundut. Padahal sering mayoran tuh kode, tapi dapat korban ora korban. Kamu nganggep aneh, wong sak dunya korban kabeh malah qualify ora. Tapi nek men mayoran ya sedurunge Idul Fitri, Idul Adha mayoran deh. Tapi ora korban. Akhirnya suatu saat dia pidato. Saya ini menjaga aturannya Rasulullah. Nah aku korban, kok korban dianggap wajib. Akhirnya orang Islam saling mengkritik, menfonis, nak sing ra korban dianggap munafik. Nak sing ra korban aku kan gak ono sing wani darani aku munafik. Ya ora ono darani aku medhit. Saking kepingine hukum ora dadi senjata bagi wong kasut wong benci sampai Umar sing seneng korban tapi nek pas itu agak tahu. Karena itu tadi. Saiki wong larat-larat tak lucu. Wis larat ora tau korban tapi tiap Idul Adha mesti ngrasani sing sugih ora apa. Padahal nak dekne butuh dikritik kita iso ngritik. Wis marah gak konaan. Marah kemen mangan daging barang. Marah tuh mangan tempe wae. Kan kritik. Lho nggih kan? Kalau sama-sama ngritik kan sama-sama bisa kan? Lho nggih. Nanti suka dikritik mergo ora korban, mesti sing marah tuh dikritik, marah kepen mangan daging barang, mangan tempe wae. Lho dia ngritik kan berangkat mergo kepen mangan.
Lalu kalau saya gulinane bapak, wonten tiyang larat nek esuk niku macul. Bar macul matun, pokoke kerja kesar keras nang pasar teng ngene sawah. Kondo be wong sugih. Enak jenengan nggih wong sugih nak poso enak bar subuh turu kok ngilir jam 10 mlaku-mlaku lek sepeda motor. Bariku wis pokoke nglalekno poso delok TV, bariku buka. Nak kula kudu matun macul repot. Wis ngono kudu napa apa? Lah di luar juga ati sugih jawabannya enak kuwi. Aku wong sugih, tangi turu ngombe susu kopi. Engko rada awan sithik gawe nasi goreng. Engko awan pecel go awan. Nak kowe ora biasa ra mangan. Iku di luar juga sing ora akhire kaget. Loh, berat juga. Lha iki pentingnya ilmu. Jadi ilmu butuh dikonfirmasi. Setelah dijelaskan sing marah akhire simpati. Ternyata wong sugih foto iku apa? Kan mulai tangi kan ngemil terus nanti. Akhirnya sing mbok, ya pentingnya ilmu kan harus. Jadi ilmu itu aneh lah, dijelasno itu masuk akal. Kaya wau Sayyidina Umar. Umpama Sayyidina Umar Abu Bakar kok korban, ngani saiki nyoro ya. Sing keceluk tiga sithik di mobil di sepeda motor kali gak korban dikruwitik wong akeh. Perkarane ora. Terus pantangane ulama itu ijab malam yajib, ojo wajibno barang sing mboten. Kemudian ini terus saat itu saya mau lihat muslim nomor itu. Kemudian ini satu jono jalan menuju swarga dan sesuai fitrah manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Syaiban bin Farruh. Haddatsana Abu Awana an Suhailin an Nabi. Yang nomor 513. Haddatsana Syaiban bin Farruh. Haddatsana Abu Awana an Suhailin an Abi Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qol radhima anfun. Radhima grumpung apa anfun iro, maknane rugi banget. Summa radhima anfun, summa radhima anfun. Cek rugi banget wong iku. Kira didawono man iku sinten? Jadi Nabi itu menggerutu. Wong iku cek rugine sampai 3 kali. Sesuk sahabat gak kuat takok niku sinten to Nabi sing jenengan sebut dadi wong rugi. Kala dawuh sapa Nabi, wong sing rugi iku man iku wong. Adroka kang metuki sapa man abawai ing bapak lorone man. Indal kibari pas sepuh. Wong sing metuki bapak ibune pas sepuh. Ahaduma ing salah sijine bapak ibune. Au kilaihi ma utawa salah utawa loro-lorone. Falam yadkhul mongko ora mlebu sapa man al jannata ing swarga. Nah iki senake. Mak iki luwih berat. Kompromi mbek ibu mbek bapak luwih berat. Gampang kompromi napa? Wis masyhur ya wong wedok tambah sepuh tambah judes wis masyhur pun. Tapi ku tiket swarga, paham napa? Tiket swarga. Jadi dawuh Nabi, wong iku nak metuki bapak ibuke utawa ibu kok ora mlebu swarga ku aneh banget. Ana sing ada ibu napa gak ada bapak. Nak kowe ora mlebu swarga ngendikane Nabi napa aneh banget. Mergo tiket mlebu napa? Swarga. Ini hadis Muslim. Terus ridho wa ridho walidin wa sahatu wa napa bisa qatil walidin wonten semoga wasuh tuwa isu til walidin. Kulo ada cerita kata tentang ini. Bahkan kulo boyong di Yogyakarta ketika bapak wafat. Niku cara wong akeh niku kulo boyong mergo terusno pondok. Padahal tengah ati kulo mboten nggih tak niati rumah ibu ngoten. Ora ana hadise wong kon rumah pondok. Hadise wong kon rumah apa? Kita kok iki lagi ngomong lah rumah ibu. Kan rumah pondok nomor kali. Lah kok nomor ora ana hadise ya. Sing ana hadise rumah apa? Wajar berat tenan rumah ibu. Wong ibu kula sing terpelajar berat menawa ibu rugi. Wes dijamin berat. Cuma apapun berat itu sampai kowe terantara ibu demi ibu. Bojo makhluk gak hebat. Cuman bojo kula mon kula omongi, ora ono hadise wong kon rumah bojo mari mlebu swarga. Ora hadise wong hormat ibu mlebu napa? Swarga. Aku terus ngalano kowe ya ora, Dek, ya ora. Wis nek ben butuh warga ibu dhewe rumah, pokoke padha diibuke kok repot. Ana hadis wong sing rumah bojo ora ono. Ora hadis sing rumah ibu. Kalau terang ini beberapa sejarah. Nabi Musa nanti tanglet pangeran ya Allah.
Kulo dengan status dekat di jenengan niku sinten sing bantu kulo teng swarga. Niku ambek Allah dituduhno. Syabun ning koryati gaza wa gaza. Kono canom ning kampung iki kancam ning swarga. Ternyata canom niku bakul kayu. Itu bakul apa? Jadi tiap injing ngoten sampai teng alas. Mendet kayu dipikul terus didol teng pasar. Didol teng pasar terus cara Arab niku terus roti. Karena pakanane wong Arab niku roti. Bakso wangsul ibu didulang roti karena ibu itu lumpuh. Terus roti yang berikutnya itu digantung, dicancang boleh nopo? Digantung ke roti karena suka kan ada digantung. Wong Arab rotinya sama nanti haji di rumah rotinya rasa sang lengan gitu. Jadi kena dicancang roti Arab. Nah, roti ini Mustafa agak kena. Roti Arab pak sama enten. Mula mawon nanti umroh ya atau man roti. Ora ini tok nun bener kepengin kok ora ini roti. Wong kuwi sakmono gedene kan koyo wong kedusangan lho mosok kemakan. Terus dicancang. Dicancang tujuane iku nak ndekne ning alas, nak ibuke kepengin bisa menggawe pokoke digantung sing kira-kira ibuke saged nopo. Tapi ibadahé namung niku tok. Barang kae rumah ibu ndekne dijamin swarga setingkat Nabi sinten. Terus cerita kedua ini masyhur fil ahadits as-shahihah ini Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ketika pemuda itu sebetulnya menangi Rasulullah. Kabeh ahli tarikh ijma' Uwais Al-Qarni pemuda itu menangi Rasulullah sugeng. Dia menangi Rasulullah sugeng. Cuma ibu itu cek rewele ra karuan. Canom ning Al-Qarni ku wis suwan kabeh ning Rasulullah. Uwais Al-Qarni tok sing ra iso. Gara-gara dekne tau nangis ditakoki mbek canom-nom. Kowe kena apa nangis? Aku pengen sowan Nabi tapi ra iso. Padahal kowe kabeh tau sowan Nabi. Gara-gara ibuke udah nak ning ndi yo gendong, ibuke lumpuh, yo cerewet barang sini. Nemu kan tak paket to ya. Lha kok tenan wis paket kudu dimaklumi. Engko mergo nek ora tak anggap paket pikirane sampean iku gelem lumat mergo ibuke gak cerewet ra iso. Iki tak paket ben ora iso ngelak. Tetep apa ibu napa? Tapi mungkin ibu ngecap kue, kabeh anakku bela bojone kan iso wae kowe. Tapi sing tukang dhisik bojo ngalan iku tak peringatno, ora ono haji sik bela bojo ora ono kok. Ya rumah ae dia tahu mangan dhewe mangan. Rasa berlebihan. Tapi diskusikan ambil bojo dadi rasa sembunyi. Tapi bojo kula biasa omong. Pokoke nak kon percaya umat Nabi, ajaran Nabi iku ibu bojo disitu. Yo ngertos wong ngajar Nabi. Yo dadi ki akal-akalan kula. Wis jelas hadise lho jelas. Akhirnya wes Al-Qarni itu nangis. Saking seringnya nangis niku gila, niku sampai mripate biru. Mergo semua tangisane wes Al-Qarni itu saking rindunya terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong menangi Nabi tapi ra iso sowan Nabi karena dia orang Yaman. Padahal nanggane wis sowan kabeh. Mergo tiap sampai sowan Nabi ibu mesti tak izini jong tapi sing gendong aku sapa. Kelas yo gendong lho ora trimo diri kono bani gendong. Jadi cek ringan ibu itu kan ada. Tapi Nabi itu banyak Nabi tenan. Nabi itu bener-bener Nabi. Ketika Nabi Sugeng itu sering ngendikan, ketika beliau Sugeng, khairul qurun wal al-qarni. Angkatan tabi'in terbaik wal al-qarni. Jadi boten enten afdhalul ulama sing mujma' alaih kados wasinten. Jadi ku kabeh ulama ijma' nak afdhalul tabi'in sinten wal Kau binasi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam karena itu yang dahulu sinten Kanjeng. Terus Nabi sering ngendikan Uwais Al-Qarni. Padahal Uwais Al-Qarni itu mati, sudah ada, sudah memuda di Al-Qarni. Di Uwais Al-Qarni. Kalau zaman bareng ngaji ini mulai sudah diwali kabeh, mau merumat anak, nanti merumat apa? Pagi, karena aku juga belum bicara saya. Nak rumah anak itu seneng, kan lucu tuh, haji ini lucu, mari ngilangi sumpah. Nak rumah ibu kita udah keberatan. Padahal mari nopo suara. Ini kalau tak cerita Uwais Al-Qarni. Nabi itu saking senengnya Uwais Al-Qarni sampai ngendikan, ya Umar, suatu saat kamu itu ketemu pemuda min ahli jannah. Ketika kamu ketemu Umar, fa'akrib min salam. Tulung salamku sampai noneng canom. Lang
Kowe jaluk istighfar dene. Wastaghfirillah lakum. Kowe jaluk istighfar dene. Ketemu Sayyidina Ali, Nabi pesan gitu, ya Ali, suatu saat kena ketemu canom ngene, termasuk disifati itu meripati biru. Iku ngene-ngene, kowe juk donga, juk istighfar. Walhasil Rasulullah wafat. Pas Rasulullah wafat, ibuke lagi ngizini kowe gak apa-apa jeng nak sowan Nabi. Boten ngendikane Nabi wong kon ngurmati ibu. Walhasil di rumah nganti wafat. Pas dene sowan ning Madinah karena dulu gak ada telepon dan SMS. Akhirnya sowan ning Madinah Nabi pun wafat. Pas beliau sowan, pas khalifah pun sinten Sayyidina Umar. Berarti logikanya berdua tahun sampai wafatnya Nabi karena Nabi wafat kan sekitar Abu Bakar sekitar sinten 2 tahun. Hanya kalau khalifahnya Umar ya kisarannya sinten 2 tahun. Jadi kisarannya persis sinten, soalnya kisarannya sama. Ketika ketemu Sayyidina Umar tiap ono kontingen ziarah, kontingen sowan. Niku mesti Umar takok. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada yang namanya Uwais Al-Qarni? Boten ya Umar. Tiap ono rombongan sowan niku, iki ora sowan proposal, Bang. Dise sowan presiden, di sowan mawon boten. Kemudian sowan ya tak didono. Dan kiai-kiai sing rondo seneng proposal rondo tobat, tapi tobatnya rondo kaya ora usah tenanan, ora mati pengiran jem. Ini barang itu ora iso pengiran mati napa? Dari barang itu kan dirapati iso, nyatanya kadang lu pribadi. Pokoknya angan-angan dewi hukumin. Dan itu ada orang tanya begini, soal istilah apa takok? Ya Umar, kulon itu badhe mateni merpati burung dara nih. Padahal kula pas ikhram, niku jagain nopo, santinya apa? Harus bayar apa? Sayyidina Umar ngowak-ngowak terus orang sahabat liwat lalu Abdurrahman bin Auf. Ya Abdurrahman sini. Barang sini. Iki lho. Wong iki takok, wong iki ku bermateni merpati. Ning tanah haram pati haram. Iku santine opo? Ya kinten-kinten di wedhus lah, pokoke nyembelih wedhus. Yo, dari Sayyidina Umar yo. Ya itu sanksi nyembelih apa? Barang wong iku balik kanan diromong. Amirul Mukminin yus'al wala yujib hatta yas'ala ahadan waya. Iku Amirul Mukminin bento tenan. Takoki-takokan ngono ora iso jawab, ngenteni ono kancane. Mergo Umar njaluk sinten Abdurrahman. Pasti cek gremeng Umar iki cek terus. Ya betul rene. Kak terima Umar darani bentuk. Kita tahu maca Quran. Ya nanti deh. Akhirnya kalau maca Quran, fajaza umit rumah kota laminan nami yahkum bi dawa adlim. Jadi syarat saya menentukan jazak itu kudu diputusno 2 orang ahli. Nah tak putus aku dhewe anakku bentuk. Pancen gawe ukuran iku kudu keputusane wong loro, yahkum bihi dawa adrim mingkum kudu diputus wong. Saya harus ngertos niku. Keragasan enak. Jadi kalau untuk menentukan jazak usoidi itu kan harus diputuskan dawa adrim. Nah intinya soalnya itu takok ngoten. Abu Bakar yang ngalami ngoten nanti takok wong beduwi terus takok sahabat yane. Ya Allah, Abdullah Safiro Sebilalis Al-Walani ditakoki ra iso napa? Akhirnya Abu Bakar gak trimo ngene, pancen aturane kudu wong loro sing mutusno. Lah sahabat darani bento ya ora trimo. Mun kula terus cerita. Walhasil berkali-kali ada kontingen itu udah ada Waisaltor. Terus suatu saat entah berapa tahun dari Umar mimpin, Waisaltor itu soal Sayyidina Umar. Ketika ditanya, apa di antara kalian ada bernama Waisaltor ini? Karena yang tanya Umar dia tidak bisa bohong. Ya anak ya Umar, anak yang Amirul Mukminin. Terus sama Sayyidina Umar, apa kamu punya hal lakawalidatun Robiya, kue apa sing duwe ibu sing mbok rumah? Naam ya Umar. Apakah kamu dulu punya penyakit baros yang terus dihilangkan Tuhan kecuali mau diudir dan kecuali mau karek tak koin? Iya ya Umar. Pokoknya beberapa sifat Uwais Al-Qarni itu detail Umar.
Karena Umar diceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika dikonfirmasi beberapa kriterianya jelas, terus sama Umar dirangkul, ya wes, kamu harus mendoakan saya supaya dosa saya diampuni Allah. Tidak ya Umar, kamu sahabatnya Rasulullah pasti dosanya diampuni. Akhirnya Umar nggak jurus pamungkas, yang nyuruh ini Rasulullah, yang nyuruh ini Rasulullah kan panas, wangi jadi-jadinya karena dibalik dia tidak bisa sowan Rasulullah, ternyata Rasulullah mengenal dia karena ketidaksowanannya karena mengikuti syariat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini ku rumah nopo ibu. Jadi wong walian semangat sowan kiai, tapi ora semangat nglakoni syariat kiai. Jadi dia wali songo semangat. Karena dikandani maca penggaweane lomo, tukang ngekeki tonggo, tukang wiridan. Kapan seneng deh, lungane tok seneng dia. Tapi nak nglakoni ajarane. Nah, wong ini walian sowane ambek nglakoni ajaran ini penting. Nglakoni nopo? Ane kiai pulau gak populer, itu banyak fatwanya yang merugikan Pak. Ya tapi cara pulau mantap. Penting kita nak ketemu pangeran bener nih. Ukuran pendapat TD itu kan kalau kita ditantang wanita tanggung jawab ngerti nopo Allah Subhanahu wa taala. Nah yang sekarang juga di Turki, di Turki Konstantinopel misalnya di Turki sekuler tadi, itu juga ya apa? Alhasil Rasulullah itu sempat pesen juga Rasulullah karena wetapor itu melarang. Aku pesen somben juga ini kayak nanti kan, terus uas ini buatan menangi Nabi, tapi akhirnya beliau sezaman dengan Nabi. Tapi karena komitmennya terhadap ibunya, dia sampai dia juga dengan itu. Jadi itu luar biasa. Artinya rumah ibu itu pahalanya luar biasa, tapi jarang dokumen. Terutama sing sudah dua ibu, dan mau lanang wedan, gak pas. Wong karuan omah wae ibu, lho bojone digawa kumpul ibuke ning omah ibu. Nek tukaran kok bela bojone. Wong numpang kok dibela mbek pendudukan. Ana ora ana kok makhluk gak ana. Dan itu banyak, ya wong soleh-soleh, nah wong nakal rabakan, wong soleh-soleh. Ya kadang imam musola, kadang imam masjid. Apa itu? Ulang pasti setuju sampai ajaran kita, ngerawan beneran, lebih bujur dulu ngerawan. Cukup, sobat itu lebih bujur. Wadinya perkara apa? Wajar gak sih kayak umum ya, tak tahu jujur aja. Buatan Gus, pokoknya pergi. Saya ngaku deh, gak pedine krono. Ibu kula kan pun sepuh. Dan jenenge ibu ngepurane kada. Bojo kalau ngepurane bener. Cerita. Artinya kalau ibunya agak tersingkir atau terlantar kan ngepurane gede. Ternyata ibunya tak setuju kok. Ya tak kon menurut bojone Gus mari geger kalau wis tuwa wis sambu mati kersane yo berarti jelas kon ikhlas. Nggih ikhlas tapi dia keberatan. Parah. Buat ini ngaji ini penting sekali ya, dibanding sampai jadi ulama ya abot, jadi orang alim takik ya abot, wiridan ewon-ewonan gitu kok. Ini ada jalan lebih suwargo, sing di sekeliling kita, itu rumah anak nganti gede, atau menangi salah satunya wong tua. Dan ini hadis sahih. Terus kalau suwun apapun kecewa Anda pada ibu Anda, itu juga rumah. Soal kecewa, masuk ibu yo kecewa ambek raimu padha. Lah nek kecewa padha napa? Kecewa. Lan kula di santri lanang elek-elek, grepe tak rabekno ku angel ra karo wajare rasane cah wedok ku ra ayu. Tak omong lha cara cah wedok ku kuwi wae elek. Pasti sadar nek dene elek. Padahal wong iki lanang yo kurang ajar. Senengane darani cah iku ra ayu, cah iku elek. Kaya dekne gan. Kita ini kan jadi pecundang ya, biasa ngomong, mami ibu sering kecewa, mas yo kowe cara bohong ya sering. Enak cangkem sing apik to, Pak. Sing rasional sithik. Mesti nek kowe ra gelem cawe itu kowe elek iki jujur ngeten terus. Mergi padha elek ki anak kula tambah. Nang ngono jujur. Ora kesane iku mung sing wedok elek, dekne ra masalah. Ora masalah. Kurang. Kan kita selalunya gitu kan, nganggep cawe itu kok ya oke. Mau saya ku elek, seakan-akan kita gak elek. Mestinya nak mau saya elek, alasannya jelas. Gus tadi ku mau elek, lah ku lo. Elek to elek ku produksi ini mesti
Tambah elek. Mungkin saatnya anak kula wis nak wedok kan parah. Nak ngono kan apik. Menjen ra kebayang misale sing lanang wireng sing wedok wireng. Rabi pertama anake wedok. Wong Afrika kan ora kebayang. Tapi sing jelas kula suwun tenan iki kula kok pengen sanget sing seneng kula sing ngaji kula duwe torikun musilatun ilal jannah. Duwe dalan sing dadekno mlebu napa? Terus ciri utama ulama itu diwasiati kanjeng Nabi, wong iku kon donga Allahumma kula diparingi rezeki sing yukur ribuni ilal jannah min qaulin wa amalin. Paham ya, terus kanjeng Nabi riyen zaman sugeng sahabat takon ya Rasulullah dulani ala amalin yukor ibuni minal jannah wa yubariduni minal pokoknya tugas Nabi, tugas ulama yudono umat yang marakno swarga ngedono contoh itu cara kula paling gampang ya sehari-harian saja kita pasti mencintai anak dan kalau Anda mencintai anak Anda dikomitmen bahwa anak saya rumah paling enggak dua mental anti zino, anti maling, anti nyopet, anti hal yang tidak benar. Soal ya nanti tadi, soal takdirnya itu kan urusan takdir. Tapi kira sampai yang terjadi, tapi kira oleh sok suci, nah suci repot, ya nilai pengira. Kalau Nabi Nuh ora tahu bayang di anak-anak itu juga, ini pengira di mana? Ajar atau bayang anak itu di Nabi, malah Nabi Ibrahim jadi nopo. Kalau kau sing sokai, tapi orang sing berpendapat ajar itu pamane Pak Dini nganti kangelan nakwil perkara ini. Itu aneh-aneh, cara orang itu biasa-biasa. Nabi Ibrahim cilik itu agak belerco, jadi bapak itu pemahat terco. Ya kacau, jadi oleh bantah wong tua nak barang sing karuan sirik. Nah orang bener gak sirik buat nanti. Lah terco lucu di daerah kampung-kampung dipikul. Mayas dari hadil asnam sing tandur wala tanfa. Sopo sing gelem tuku rejo iki jelas mandoroti gak manfaati blas. Kira-kira dino didon ora tau maju. Terus bapake curiga. Oh biasane lari kok gak lari. Takoi. Ya Ibrahim, oleh madol lu piye kok nganti ora tau maju. Ya iku ana adol tak umumno sapa sing gelem tuku barang iki dijamin mador ora bakal. Akhirnya geger nyari bapaknya perkara. Jadi ono bakul model kote. Nak kowe meniru ya iku. Sopo belum tuku iki ora penting tapi penting. Jadi kalau suwon tenan iki kula niku kadang ya kadang hitop kata tanggung jawab. Sampai kula boleh ilmu ngeten iki demi jenengan. Artinya ada solusi torikun ilal jannah tapi sesuai fitrah kita. Ngrumat anak itu kan fitrah kita. Wis ngono dijamin kanjeng Nabi sing ngrumat anak loro nganti balik iku jaminane ra mung swarga. Dakal tu anak wa huwa bil jannah kaate. Jadi orang trimo mlebu swarga tapi jejer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu luar biasa. Kalau suwon sampean kudu yakin dawuh kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh perawi sahih. Di seluruh dunia orang tuh ngakui asokul kutub baca kitab kita itu sobat atau umumnya yang sekarang Imam Binten. Sekolah lagi mikir kita ini ya kayak jurusan hadis, orang roh hadis itu sobat tapi dia dari ini sobat tau orang roh takok. Kalau ibu membesar sarjana hadis, setiap dari hadis itu takok nih. Pak Bahar itu sobat apa enggak? Tapi sarjana hadis malah takok. Nah takok ngaji coba antah. Lucu, orang sekarang lucu. Soal hadis tapi misalnya takut roh. Itu soal apa ndak? Bisa bertanggung jawab. Nah, nabi ahli hadis yo cek dhewe kok takut. Dari ahli apa? Takut. Sering tak jarak orang sing sarjana anak-anak tak jarak. Ora sopan untuk kondalan hadis yo. Kok jalan. Dia nak itu tamu itu. Wah, tidak berani kalau sama kabar ada berani, cangkem aneh-aneh. Wah, aku sinau Bukhari min awal ini ila akhir ini. Maksudnya tak surut kalau orang yang tak liwat maunya tak sinau ni urut tenan. Mari kalau nak fatwa pede tenan. Bukan tak kena pede tenan. Gue ramlete, gue tidak tahu sinau melete. Orang hadis tak kono. Soalnya kan tidak bisa dipertanggungjawab. Benar kali hadis rata tak kok putus noai gitu.
Enggak nemu hadis ini dalam Allah. Mikir. Tapi kalau jamin ini yang hadis yang saya baca tadi, yang satu dari Al-Adabul Mufrad karangan Ibnu Imam Bukhari, yang satu tentang bapak ibu Sahih Muslim. Itu yang menyebutkan dua kitab Sahih ini Bukhari dengan Allah. Terus kalau suwun niki badhe Ramadan, pokoknya minimal sampai bulan Ramadan berdamai dengan orang tua. Bujum terang nanti kena di mobil atau orang mobil nanti juga nanti melarat ke bakso tapi orang bakso. Saatnya kita berdamai dengan ibu saya. Tapi ibu itu ada aneh, nanti rumah bujune terus bujuk mai di baro anak wong di rumah kok. Ono akali wae boten niku rumah putune jenengan. Aku mau kula gaji tiang sing rumah putune. Seneng deh. Tak mantune darani buro apa? Seneng. Yo lucu itu. Redaksine dirubah lu seneng. Bojomu lho redaksekno. Niku boten bojo kula niku sing rumah putune. Mangane tak gaji, mergi sing buruh teng putune. Seneng ya, pokoknya bangsa dene sing menang iku. Parah. Parah ya. Tapi yang jelas dalam banyak hal lah tradisi kita wong tua lu bener. Kok kadang wong lanang kita kan isih numpang wong tuane to. Iso bojone menang piye padahal numpang. To karuan nang ngeten ya sampean numpang melok bojo. Terus kowe kalah kan pengiran maklumi to kan iku. Ning dikon wong numpang wajib napa? Kalah iku sunah tuwa to kan iku. Normal to. Mboten. Omahe wong tuane dinggoni bojone melok. Sing lanang kalah. Padahal orang hadis tujuh mari mlebu swarga wonten ibu utawi bapak nak kowe menangi kok gak mlebu swarga dawuh Nabi ku aneh. Monggo waca terus hadatan azwar bin harf hadatan jari an jalan Nabi Muhammad qala Rasulullah radhiyallahu anhu sumaro. Nabi ngandung aneh sampai 3 kali. Ilaman ya Rasulullah. Sinten to tiyang sing aneh nganti irunge grumbung. Nabi nek duka iki celana ekstrem. Irunge grumbung. Wong kuping grumbung wae elek apa meneh apa? Irunge pesek grumbung malah elek. Dewe Nabi wong sing grumbung sing rugi ku man iku wong adro kakang menangi sapa man walide iki wong tuwa loro ne man indal ibari ning umur tuwek. Ahaduhuma yo salah sijine wong loro au ilahuma au kilaiman malam yang kulil jadi aneh wong menangi bapak utawa ibu kemudian dua beliau itu gak jadi kunci dia untuk masuk nopo swarga. Jadi sampai sampai rumah ibu atau rumah bapak itu anggap aja tuku nopo swarga.